Hop. Bersama cantiknya Indonesia. Ayo KST. Masa sih? Yang punya Jawa Timur, bro. NS Production Indonesia. NS Audio Professional System. Ada Mas Bambang. Ada Mas Aceh. Sing ganteng dhewe. Sayangku Dalam sih. sing ayu dhewe. Sing ayu dhewe. Urun apa bakal tak usahake. Ibarate saisi bumi nggo kowe. Nanti Mbak Ayu biar ke sana, Mbak. Tenang saja. Ojo kuwatir. Ojo kuwatir. Sayang kuning kowe ra iso disetir. Ora bakal luntur, ora bakal muntir. Mbaknya yang di belakang bisa goyang nanti, monggo. Krungu suaramu, suara tangismu. Yo, Ora bakal cukup lautan mangsi. ayo KST turun yo. Ukir tresno ayumu kaya kita. Selep. Mungkin Terima kasih Mbaknya yang mau goyang juga nyawer. Luar biasa. Yang mau goyang gak apa-apa, teman-teman dari Mbak Ika. Asik. Asik lo. Weh. Aduh, duduh. Ojo kuwatir. Sayang kuning kowe ra iso disetir. Ora bakal luntur, ora bakal muntir. Yo. Bakso, bakso. Soto soto. Tuku bakso. Pasukan goyangnya yo. Ayo yo. Weh, ayo. Sing tenang, ojo kuwatir. Sayang kuning Ayo Mas Ingrid joget Mas Ingrid.